wayangan terus tak ragam-ragati wiwit 2019. Pandemi iki yo wayangan iki ngawan. Lah pitung suro rampunge suro wingi Jumat kliwon. Dadi pas Pak Wardi WKI iki serapan dina. 35 aku dipon mayang maneh. Ya Pak. Iki jam piro, Bang? Sore. Oh. Nek jam 00 iki metu padha ngajek-ngajek. Kaya sipating Tuhan aktora dosa makan napas yang luhur. Muga-muga sehat, kuat panjang umur, murah rezeki lumpur gane, tak pulau rajane, tak dulu. Ya Pak, aku mau karo anak kula lagi ya gurumu korene Pak Imam Bimo karo Pak itu ki sapa sama lha iki kok rawuh rawuh wah matur anak putuku kulit nama bersama ini mulang jokun aku ora sabar mulang kaya gini coba tak nurek oh kula tak jangan dulu mengke nek rampung jenengan kalih pinten ini timon Pak Imam mangga kula mungkin nek ajeng kula tau pihadah ora temu dadak kula kok wis meneng wae maaf amit sedulur kula sedaya sing iki lan sa-Indonesia yen enten lepat kula nyuwun pangapura Semarko Kumarantang dan niki kula nyuwun kalih Gusti Allah mugi kasembadan panuwun kula isine kaya kula iki ngeten Wintu sangoro taun iki 1444 papat jejer telu 12 tambah 7 teluras siji telu ya papat kan 1444 yen Masehi 2022 yen Masehi 2022 loro metro piro 6 kan nah prolikur dinane Jumat kliwon ukune watu wiwitane kejayaan Nusantara windu loro taun loro sasi loro tanggal loro jam loro awan 1000 taun ramiyo
niku angsal kula nyuwun wiwit 2003 nembe dipun ijini 1444 angsal kula nyuwun 21 tahun windu kula tahun loro bulane loro tanggane loro jam loro kula kengadeg enten latar rong janing boten kuat kula ken mandeg sewu niku kula lakoni kamardikan menika 1000 tahun Joyo lan botene tergantung ning nyekel kendaraan Indonesia. Mitos. Oh iya. Ya wis tak arani mitos kamu. Ning mitos ki anggere dikoni banyu panas dicor. Koni ndok malah enak lho. Mitos. Sabar. Wah. Engko saya aja ganggu iki le. Lah niku kula nyuwun kare Kang Maha Kuwasa. Kula didhawuhi Bapak Soekarno nalika taun 2003 Mardeni RDP kan kumpul wolung sura. Sakjane kathah niku. Kami jadi pegawai Pak Robert, Pak Dedi, Mbak Ipun kok angkara. Kula lakoni saring zaman pandemi, kula dipanggil Pak Soekarno, kula dimatak-matak nih. Matamu apa ora roh, kawulamu padha mati. Ibu Pertiwi nangis. Dia Pak Soekarno itu kula umbah, kula bujuk minyawangi, kula nangis. Mikas, ini banyu panas rokok ya. Lah kula niki 6 sasi. Ndas kula niku kula seleke bangku ngeten. Boten kuat napa-napa. Zaman pandemi. Lah kula didhawuhi marih ngantos rampung pandemi. Kula didhawuhi niki boten saged kula aturaken sebab boten ketok dawuhe Pak Soekarno. Kula lakoni ngebleng 3 dina 3 bengi jumuargi setupae akapun metu 41. Iku penyuwun kula dipun ijini. Nanging sidang gaib niku kula diijini 500 tahun. Meja kula gebrang. Aku ora trimo. Penjagaan 500 tahun kok kamardikan ning 500 tahun. Aku ndak usah tahun. Sidang gaib malih. Dan ini kula winduan kula dinane semua niku bukune waktu nembe dijine nek kamardikan 1000 tahun lalu kados gangkaning Bapak Joyotoyo Kediri Jawa Timur. Niki kula mboten pasang jodoh, pasang pinteran. Sombong mboten. Kula niki dijawuhi iki. Dek Sura ajeng kula wedane. Wah, kurung wayahe lan iki gani iki dipun dawuhi medane lan iki mila Pak Iman kali Pak Sopo kuwi Pak Tarman kula aturi nyedak kula mriki niki